kandhan-kandhane dorang gugu anggap kowe apa? Wah. Waduh. Waduh. Untir siramu. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Bojleng-bojleng iblis lahanat podo cek-cekan. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban dening ngemutaken dhateng ingkang putra pun Brajo Denta. Oh, sami-sami nggih, sami-sami. Sing jeneng wong tua kaya kula nika tur kula menika gelar Brahmana. Kula menika gelar Pendhita. Kula menika Resi. Sing jeneng Brahmana menika kudu nglempengke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mongko napa sing dilakoni dening para Pandhawa niku luput. Karo kanca dadi ratu niku luput. Kula men kepengin benerke alor tata kaprajan negara ing Pringgondani aja diosak asik karo menungsa sing jeneng Pandhawa. Inggih, kula ngertos. Baturaken panuwun paman kepatihan Plorso Jenar. Sami-sami nggir, sami-sami. Ingkang wajib dipun syukuri menika panjenengan sampun eling Purwodaksina menawi ngantos Gatotkaca sampun kelampan dados nalindra wonten negaring Pringgondani. Ngibarate sekul ingkang sampun dados jenang. Nah, sekul ingkang dados jenang. Mboten badhe wangsul dados sekul malih. Menika-menika sekul dados jenang menika mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kejawi namung dipun paringi krecek. Kakang Dulna menika, kula arep sampeyan kudu seneng-seneng dipati mergo niki pun kasembadan. Nggih. Ngoten mawon. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula ingkang badhe sowan wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok ayu arimbi badhe kula emutaken yen pancen Kakang Mbok ayu arimbi mriku mboten badhe dharaturipun ingkang rayipun Brajo Denta. Ilang-ilangan dok siji. Luwung pisah nggone seduluran tak anggap arimbi mriku satru, satrunipun Brajo Denta. Nah, menika leres sing jeneng wong arep gayuh derajat pangkat sing jeneng wong arep gayuh kamuktan menika kudu mentala karo sanak kadang sedulur nek perlu kanca cedhak nek pancen arep ngalang-alangi singkirke singkirke tangga teparo rawang kanca sing kira-kira mepalangi singkirke luwe-luwe sedulur nek arep njegal nyarusiku nggone kepengin mukti sedulur kaya ngoten niku ora usah dadak diaku sedulur dianggap mungsa nek perlu disingkirke inggih bapa menah ngoten wong arep berhasil kok dadak. Omongan sampeyan kok dadi tekan kono-kono pun to menang mawon. Wong arep kasembatan sediane kudu mentala. Mergo napa di partai adat saben derajat pangkat sing arep digayuh menika sok kesrimpet karo rasa tresna, tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo sanak kadang. Ngaboti katresnane bekasan ngeculke derajat pangkat. Oh, wong goblok jenenge, wong goblok. Nek cara kula katresnan kudu disingkirke. Orang ngomongake kuwi tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo tangga teparo. Nek pancen mepalangi singkirke, sing baku derajat banget kecekel. Nggih, kaya ya cocok. Dai tulo mekaten dinten samangke, kelilan ana kula nyuwun pangestu bali jumangkah wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok ayo arimbi menawi mboten saged murungaken Gatotkaca kula sing arep ngapokke bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca menika bapa penembatuna. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Kasaru ingkang sowan nenggih ingkang rayi Raden Brajamusti sumawon Raden kula bendana dumrajak tanpa harapan karya cingak kang samya mulat. Oh,
deden-deden-dengan ora pangling iki kaya adikku Yai Brajamusti padha kanthi harjo Sapraptamu di adikku bocah bagus Bentuk pamujine kakang Brajadanta Niskala Niring sambi kula sowanku Aku ngaturake sembahku katur ya kakang Ya tak tampa Ora liwat pangestu ning wong atuamu aku tanpa nono Tak gegem dadiake jimat Apa dene adikku kala bendana Padarjo Saprapta ning Kadipaten Glagah Tinulu. Iki pamujire Kakang Brajadanta nyiring sambikala suwanku ora nyebut alakan suwiji apa ya kan. Aku ngaturake sembah suwike pingpake bektiku katur ya kakang. Yo tak tampa adikku cah bagus. Ora liwat pangestu ning pun kakang tampanana tak gegem dadi jiwa paripe
daya jojoi kasatusan. Iya, kula bendono. Iya. Ya mung rada kaget aku. Kaget sebab apa? Jroning pasamuan penjopo kadipaten gelagah tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing. Sing rawuh mrene. Sing rada asin piye? Asing. Kok asin? Sing aneh utawa sing ora biasane rawuh nang kene. Kaya ta sapa? Begawan Duna karo Patih Suzuki. Patih Senggune kok Patih Suzuki. Patih Senggune. Heeh. Jaga apa, Kang? Ora padha ngopo-ngopo ya mung tetinju karo pun Kakang. Cedat. Iya. Yakin. Iya. Ora kapusi aku to, Kang? Ora. Mergo ngene ya, Kang. Nyuwun sewu, arepa kae pendhita, arepa kae patih. Ning nyuwun sewu kae cangkeme rada elek. Rada elek piye? Senengane nglicipi carang bapak, adu kono adu kene. Papan sing wis rukun dadi cukrah, papan sing wis tetrep dadi regejegan. Duwe sewu mergo lambene menungsa loro kae. Mula kowe kati-ati, nek kati kowe dahar apa kali begawan Duna Rupati Sekuni padha karo kowe nyerot virus corona. Ora iso mari bakale tekaning pati, Kang. Ora kala bendono. Oh, aja ya, Kang. Ora. Kabeh bakal ndak saring. Oh, kaya tahu. Iya, kala bendono. Ya wis pancen kaya ngono ya wis. Saiki Kakang Brajawisi timbalana. Kuwi gatine apa? Aja takon aku wis pinaka penderek. Sing duwe wigati Kakang Brajawisi takonana, Kang. Kala bendana prayogakno nggon mulungguh. Wis ora kurang kepenak. Brajamusti. Ana dawuhmu apa, Kakang? Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Apa saka karmu dhewe apa pancen diutus karo Mbak Yumo Harimbi? Dene kowe sowan ana ing pendhopo kadipaten ing Glagah Tinulu. Sewu-sewu keluputanku diagung pangaksama. Yen to ora taliwara sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadenta ingkang sepisan. Aku ngaturake sembah sumengeping pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka loro. Sowan ku ngersaning Kakang Brajadenta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ingkang surasane gandeng ora suwe meneh. Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgodani mongko wis akeh para nalindra nalindra raja Nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgodani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong nglawan Kakang Brajadenta. Ngendikane Kakang Brajadenta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindring Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadenta. Sinambi ngawat-awati lakuning peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, hayo dina samengko bubarno pasewakan pendopo ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku suwana ning praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning projeng Pringgondani. Kakang Brojo Musti, apa Kakang? Yo, perkara kuwi mengko gampang. Nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kakang arep takon apa? Mula gak kira takoni Pringgondani kuwi darbe sapa?
Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembaka Sawarga sawise Kanjeng Rama seda sapa sing dadi ratu Kakang Arimba putra Pambayun sawise Kakang Arimba seda Kakang Arimba durung kagungan putra mula saiki kowe ngerti kowe dadi anak Nalindra mesti ngerti pernataning praja yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negoring Pringgondani. Kena apa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negoring Pringgondani? Kosek. Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang natau tate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negoring Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku wujute buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan. Ora nate nglincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadhenta mergo nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandeng tanganmu, ndak gandeng astamu. Suwanang Pringgondani Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang. Saiki moro gage tak larah-larahke meneh. Ya. Sedane Kanjeng Rama Trembaka kuwi saka sapa? Saka sinuwun Prabu Pandhu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandhu uga seda mergo kecocok pusakane Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Mergo Kakang Arimba junjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncara asmaning Raden Bratasena tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembaka lan turune Pandhu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca? Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara. Tegese Gatotkaca itu merapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang Suwaning Pringgondani nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi. Aku ora bakal suwaning Pringgondani nanging sing tak ajab Mbak Yu Arimbi karo Gatotkaca nyembao ning dlamakane Brajadhenta Brajamusti. Wah adan. Tembunge Kakang Brajadhenta sing kaya ngono. Cetha lamun Kakang Brajadhenta ora nyarujuki jemenengane Gatotkaca, oh la kok dadi epeh temen gedhoamu. Ing atase Kakang Brajadhenta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatrianmu wis ora ana tabeting jiwa kasatrian. Nanging Kakang Brajadhenta wis sulap marang kebiaring derajat pangkat, wis sulap marang kebiaring brana picis. Ora sah kakean gunung sing tanpa gunung. Kowe ora sah mulang karo wong gerang, kowe ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pintra njara langit kowe ora menang karo Brajadhenta. Pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan. Kanthi sarana aku kudu ngukup negoring Pringgondani kae tinggalane wong tuaku. Ora kena wong liya dakah-dakah ngukui negoring Pringgondani. Nanging ora sah nganggo nanging. Kowe ora sah kokean gunung sing tanpa guna, ming dalan loro sing kudu tok lakoni. Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang Brajadhenta, ayo padha njodhak lenggahe anakmu Gatotkaca. Bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul, sikile tumpang kendangan siloedek. Ora pantes Gatotkaca lungguh dampar ke Prabu ning Pringgondani. Nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ora sudi nyawang dedhapura maya minggat. Minggat to. Yen kowe milih melu Mbok Ayu Arimbi, aku ora sotah nyawang dapur maya lunga.
lunga Brajamet wae. Jadi kaya gini kan, ini dong kan. Kowe kok jadi sugal, kowe kok jadi galak. Kowe kok jadi mencoba kan, kakak jajawasi kan. Aku mau nejo gelut kaya gini. Kowe kan, kakak jajawasi ki kakak ngadi. Tunggal wong tua, tunggal biung. Nah, kok jadi pocor kejekan ya, ya gini kebingin dong kan. Aku ra iso mbok ngro kowe to kang kowe aja gugu omongane wedhus loro iki kang. Kowe nek gugu omongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang sawise urip. Aku wae nek carane kaya ngono. Meneng. Kowe menengo dhisik. Ah, kowe kok tegel. Kandi pengajap niatku sing kaya ngene, pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae. Sing ora matuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajamet Dento. Wajib tak singkirake mun dak dadi klilip. Ya yo aku barang atok singkirke. Nek ora matuk karo penemune kakangmu, ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Adi-adi apa nek ora cocok ora matuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Cerewet lak tapuk jangkepmu. Wis to Kakang Durna kowe aja melu-melu. Senengane kok nyaru wuwus kok malah keson jombaya malah ciraka. Bolak-balik buta petuk. Yo ya pendhita kocelok kowe ya. Wong klecak ndas piye? Kala bendana aja kaya ngono. Aku jaluk aja ya lak. Aja kaya ya Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Kowe arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Kang. Owo. Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa. Aku tetep putraning Prabu Trembaka. Tur wis cilik biyen aku digula wecah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek. Najan rupaku elek. Nek ra iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing tetepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang, bosok-bosoke manungsa. Nek arep rupaku elek, nek iso wong iki do niteni karo kelakuanku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mbok tumindak elek selawase urip. Yen ngono kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to Kang wong sing tak anggap bener iki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo ikat. Lunga. Lunga ya lunga njaluk dhitik. Lho. Kon lunga kok njaluk dit ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora matuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga, nututono kakangmu sing mbok anggap bener. Kowe sungkemo karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kaya aja cedhak-cedhak karo Brajamet Dento. Kowe ndak kelepetan dedosane kakangmu Brajamet Dento. Sekecake aku tak nderek kakang Brajamet Dento. Thank you.
Bapak Duno. Wonten dawuh, Ken. Kula nyuwun mangapunten, kula ingkang nyuwunaken mangapunten adhi kula Kala Bendana. Anggenipun sampun tumindak nilar tata krami lan panjenengan. Bapak Mbah Duno. Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula menika sampun biasa, sanjo mboyo ngaten menika sampun biasa. Nggih, kakek. Nggih. Sampeyan dinapake. Sampeyan ora weruh kala Bendana mlayu niku karo gajel sirah kula. Weh, pripun. Namane ku kok malah wong lara kok malah wae-wae. Nggih lho, kula ora weruh kok ya. Ya disabar-sabarke wong sing jeneng Kala Bendana niku kula nuwun sewu, arpa putra Nalindra ning nika buta rada kocluk, buta rada petuk. Mula sampeyan kudu sabar. Pun satrepi nek buta sing kondangi rada petuk nendang karo pendhita sing pancen kondangi rada kocluk. Ape pon nang ngonten niku, Depati? Kula niku mung ngomongke, sampeyan niku nek ana kanca kesanja mbaya kok bungae ra jamak-jamak. Menika, Ken. Kedah nggadahi jati diri. Kedah saged nemtokaken pundi kedah panjenengan tindakaken. Sampun ngantos mangro paningal, aja gampang rubuh-rubuh gedang. Aku ngene, kowe ngono mangsa borong. Ning aku kaya ngene. Ngaten menika wujudipun satunggaling satriya ingkang nggadahi jati diri. Nek panjenengan kaca menika sampun dipun anggap lepat, ya kan kaca kudu disingkirke. Sedulur-sedulure panjenengan sing kira-kira ora matok karo panjenengan sing bombong sarta nyengkuyung karo Garkaca singkirke menika ning cara kula. Nggih. Ning sareng kula petang-petang kok kahanan iki ngibarate kaya tembunge kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Mula dhuwur aja didadal. Men tetep ricik-ricik. Sik to, sampeyan niku kula tak matur. Niki kula matur kaya ngenten iki kula ming maturna panane lho. Perkawis napa? Braja Musti Melayu Kala Bendana Melayu. Nggih. Ngerti nek nak Mas Braja Denta ajeng mboten narimaken Garkaca dadi ratu. Leres. Braja Musti sowan teng negara Pringgodani teng mriku sampun komplit para Nalindra-Nalindra, klebu Pandhawa, anak-anak Pandhawa lan sak piturute. Pokoke komplit, komplit. Braja Musti didangu karo Arimbi. Braja Musti endi kakangmu Braja Denta? Braja Musti matur, Kakang Braja Denta mirang kampuh Jingga badhe dados kraman wonten Garing Pringgondani. Bro Arimbi dangu kok iso ngono. Braja Musti matur, kula mboten ngertos Kakang Mbok, nanging wonten mriku lenggah Penemban Durna kalih Patih Sengkune. Cobi manggagas. Sing kena bebaya kula kalih panjenengan. Ya nek sing krungu niku ming Arimbi tok. Nek nganti Antasena Antarja Setyaki do krungu nek sing ngojo-ojoki Begawan Durna. Berubut-berubut wonten sing gawa sekop, wonten sing gawa pacul. Ajeng do bangun apa? Mboten bangun ning goleki sampeyan niku nutuki sampeyan. Wah. Napa ngoten iki, Pak? Niki bayangan kula kok kaya ngoten. Durung mungkin nek Gareng Petruk Bagong ngonten, wah saya mbebayani. Napa kelakon sampeyan berita karep diyuwi Bagong sing ping telu? Nggih, nggih. Nggih. Oh, lah kok mbebayani kaya ngoten. Ger, wonten dawuh. Dinten samangke saenipun ingkang rayi dipun tungka. Ing rayi dipun tungka. Supados saking paduka menika badhe ngraman Gareng Pringgondani. Mereka mboten kadenangan dening para Pandhawa lan badhe kasembadan penjongkonipun anak Mas Braja Denta. Braja mesti dipun susul, dirangkul. Etak-etak panjenengan menika nyuwun pangapunten dhateng pun Braja Musti. Menawi sampun saged manunggal, mangga jeng kalih-kalih pun gecak perang negari ing Pringgondani tartemtu badhe bedah negari Pringgondani. Pandhawa mboten wonten ing saged ngasoraken kridhanipun Braja Denta lan Braja Musti. Mekaten Bapa Penemban. Nggih, Ken. Amargi nek nganti Braja Musti dugi Pringgondani mengke wadul nek sing teng mriki kula kali Adipati Hari Sengkuni, oh hidup saya tidak tentrem. Urip kula mboten tentrem, mboten ayem, mboten jenjem. Wonten pundi pun namung dipun bujung dening para wadya pulau negari nganggap ngamarta. Ih, nah ingatan ngestu akan daw. Kula badhe ngestu padha dawipun Bapa Penemban Durna. Lah, rak ngaten. Braja lamatan, Braja wikalpa.
wonten dawuh Kakang Adipati, ora sah warsuh hideping tekadmu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen mbok anggap kakangmu iki bener. Ayo kowe melu aku. Nang yen to hatimu tido-tido, ora sah melu perkara iki. Mundak ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Nonon ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Budal no kang padha sepo pun kakang kundur ngedaton. Dawono para wadya bala ingkang sarujuk lan penemune Brajo Denta. Ndak keparengake ngrewangi lawan aku nanging yen to ana ingkang ngandhake apa sing tak lakoni iki salah lan ideping tekad. Bingung mergo nemtokake marang kepiye gone bakal nglakoni. Aja dikangelan prajurit uga tak waringi kamardikan tak keparengake bali marang omahe dhewe-dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh. Nyun pamit matal pasilan sing adi-adi aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Brajo lamatan Brajo wikalpa. Purna gatining pananggilan. Sanudra sungguh ngedhaton jlok saking gambar kentul kenapin gambaran gading kadherengan sangganing perumban cedhi. Manggung ketanggung jaga paloro-loro. Ing samyang ngampil upacara ning keprabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking mandrawa katon ubayaning marga.
Toto Pandhawa toto kate wisaya ong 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 bener ngantikaning bapa nemban durna yen to Braja Musti kala bendana orang ndak oyak playune mesti bakal wadul marang para Pandhawa. Tegese cabar gegayuan. Lah dalah Braja Musti. Adiku diadiku wong gagah. Braja Musti pun kakang jaluk ngapura dene ketrucut ucape pun kakang Mandheka Yayi Mandheka Jaya bocah cilik. Sesumbar lindu bumi kunjing
kumalu dukundur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara latar kaya wis katep katabetan jiwaning iblis Kakang Brojo Dento Malik paningali ora gelem ngrojongi jumenengane anakku Gatotkaca malah semune bakal ngraman negara ing Pringgondani. Sing sabar ya Kang. Sing sabar Kakang Brojo Dento ki arep wis kondang putrane Prabu Trembaka moko sipate Kakang Brojo Dento kuwi sipate becik. Nek gandeng sing kedunungan kulit daging kedunungan getih. Mula ora aneh nek iso kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Mbok menawa Kakang Brojo Dento lagi keliput atine ora iso mikir sing jero sarta ora iso gelar sing jembar. Wekasan duwe penemu sing ora becik kaya ngono tak suwun Kakang Brojo Musti sing sabar penggalihe ya Kang. Aja bapak kobok atimu mergo saka pengendikane Kakang Brojo Dento. Nek ati sampeyan nuruti mubal babaling kanepson, Kakang Brojo Dento ya nuruti mubal babaling nepsu iki mengko dadine ora apik. Nek ati sampeyan mengko gelut, nek ati sampeyan mengko pancakara karo Kakang Brojo Dento sing ora seneng karo turasing Prabu Trembaka do keplok-keplok do surak-surak senenge ora jawab kan. Sing sabar ya Kang, sing sabar dileremke pegalihe aja nuruti karo kanepsone Kakang Brojo Musti. Brojo Musti. Brojo Musti adikku maneka dhisik ta bagus. Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan Lima Adiku sepiro kluputaning pun kakang jaluk ngapura yai ora dadi ngopo kakang malah aku ngucapake syukur ngersaning gusti dene gusti wis narbuka marang penggali kakang Brojo Dento sing ora prayoga dibuang sing adoh ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan Gone Kakang Brojo Dento wis tau tate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brojo Dento mergo mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepenginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepenginaning lair. Mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang. Yo. Pun Kakang ngaturake panuwun dene si Adi wis ngelingake lawan pun Kakang nanging ngerti yo yen to sejatine aku ora nedenge lali aku ora nedenge kalimput
apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendhapa kasatriya utawa kadipaten glagah tinulu mau pancen kepara nyata lan bener tumrapaku benere nggone ndi kok kakambo Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani siji angka loro kabeh wis gamblang kabeh wis cetha yen to antaraning Turas Prabu Trembuka lan turuning Prabu Pandhu kuwi ora bakal bisa rukun. Kakang, nuwun sewu, nek Kakang durung ngerti, ingkang mestine Kakang kuwi prisa, nanging mbok menawa nedenge lali, tak elingke ya, Kang. Satemene Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandhu. Merga Sang Rama Prabu Trembuka kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandhu nganti Prabu Pandhu kuwi dianggep dene kadange tuwa sarta dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo Pringgondani nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang. Diaturake Prabu Trembuka yen Prabu Pandhu nantang perang karo Prabu Trembuka semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuka nantang karo Prabu Pandhu pekasan yen bareng wis ketemu dodhok seleing perkara. Kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra. Ngreksa kelawan Kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau. Wekasan tetep kudu dumadi panca bakah nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran perang ngabektine kadang taruna lawan kadang werda aja nganti tetel kanalindraning Prabu Pandhu mula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngreksa lawan asmaning Prabu Pandhu nggone perang nalika semana Kanjeng Rama ngliga pusaka. Wekasan Prabu Pandhu kecocok ampeyane wondene Kanjeng Rama seda ora suwe Prabu Pandhu nututi kasendhal mayang dening dewa. Dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawa Ngastina lan Pringgondani. Iki ingkang sepisan angka loro. Kakang Arimba seda kuwi merga ngreksa asmaning dulure nom ya kuwi Mbak Yu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbak Yu Arimbi aja nganti asor kasatriyane, aja nganti ala pocapane tumuli Kakang Arimba ngeklasake pati uripe kelawan Mbak Yu Arimbi. Kanthi cara trimo mati ana ngarepe Raden Bratasena, merga nalika semana Kakang Arimba kuwi mblakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa mbedah negara Mboyong Putri. Sawise negara Pringgondani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau, Prabu Arimba seda dening Raden Werkudara. Kuwi pernatan sing ana Pringgondani dadi kukupane Raden Werkudara. Dadi yen to saiki Raden Werkudara nglenggahi nglungguhake putrane dadi ratu ning Pringgondani kuwi wis sak trebe, kuwi wis sak empere. Luwih-luwih kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgondani. Apa kahanane Mbak Yu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggap salah, isih mbok anggap kleru Kakang Brojo Dento. Wah! Ingkang mestine aku tekan kene kuwi bakal ngrengko kowe supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgondani. Malah kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengko kowe dadi siji kelawan pun Kakang ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake dakik-dakik kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan merga Kakang wis kesasapan niat ing ngolo. Wekasan niat apik sing kaya ngopo wae mbok anggap ala ora sah kakehan gunem tanpa guna. Brojo Musi, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora?
yen kakang kepengin niat ngraman negoring Pringgondani nadyan dikapak-kapakno aku ora bakal manunggal karo kakang Brojo Dento pancen wangkal kaya aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Trembuka ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondang kalau kengrat ora sandhak kakean gunung sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adhimu lanang Brajamusti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan sprene lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresno asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajeni karo dulur tuwa bagus-bagus piye? Aku percaya nek sampeyan ora bakal kalah karo kakang Brajo Dento. Nek aku ora wis matur to, Kang. Nek sampeyan ganti gelut karo kakang Brajo Dento, wong sing ora seneng ki do keplok-keplok. Wong sing ora demen ki do buka hati iki. Minggira, hak lakonane lakon iki opo mulai dadi garising bepersen Brajo Musti kudu wani karo kakang Brajo Dento. Aja. Aja, aja aja yo. Aja kaya ngono ya Kang aku wonten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Arimbi. Gayuane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brajo Musti nek pancen ora gugu karo Kang gunemane wong tuwa kados Kadang Werda kaya panjenengan. Ya wis gunane apa? Ngeman karo wadi sing wis ora gugu karo Kadang Werda. Inggih. Namung Brajo Musti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Brajo Dento. Ketingalipun mlajar wonten garing Pringgondani ditungga, ditungga, disusul. Malah kepasang Yogyakarta tujuh ingin nek Brajo Musti sowan wonten garing Pringgondani. Panjenengan tut wontat tindakipun ingkang rayi. Kebarengipun sasampunipun dugi wonten Pringgondani, malah yen perlu panjenengan madhep dadya kraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggahaken dampar negaring Pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih, panembahan. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing penggalih, Ger. Kurawa sampun samapta ing gati sawi gaing diri laku dedemitan. Badhe ambyantu dateng nak Mas Brajo Dento anggenipun badhe ngawuk wonten negaring Pringgondani. Oh, lha dalah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa penembun penembun penembahan kok penembun. Penembun.
iki ngapa? Nggih. Rumasane ra. Wah. Lawan ya. Aku lan joget nganti salto barang kok ora ana wong ngekeki. Ha kowe ora usah perlu dikeki kaya ngono. Dan kandhane dorang gugu anggap kowe apa? Wah. Waduh. Waduh. Unter siramu. Konangan. Are tak glecek ndase semu. Pengen mesti pengen lah kowe. Le nyewa ning sablon ngendi? Nganggo sandangane konangan ndoro pergatul kok untir sirahmu. Gatun kanca ora mambuntut. Sedot kabeh legene. Bagong ayo. Pak, aku gak usah nanya ini, Pak. Aja. Nek darahmu do priso kuwi diajar, Man. Aku arep mangayu bagyo, ndoro gatul kanca dadi ratu ning pringgondane. Si klontete, gayo ngakoe. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong, nggih, Pak. Jeneng ya ning ngoko. Katilangit Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.